tak nggih nderek lelados mawon. Nah, ning jenenge Cahajaran nggih dibantu nggih, Mbak. Nggih, Pak, jenengan niku ajeng nyanyi gundul-gundul Pak Cermen kula nggih trimo lho, Pak ampunan. Sing kula ajri niku tembe wingkinge bar nyanyi mesti dikon nyawer. Mboten kula mboten Pak. Mboten Pak, mboten niku namung guyon, Pak. Perjanjian awal nggih, mboten nggih. Namung guyon Pak, tapi Pak Dalang niku lho. Apa? Ora aku mboten Pak Estu, nggih, mboten sae ngoten niku. Nggih, mboten Pak Dalang mawon tahun ngajeng niku 50% lho Mbak Minang, nggih. Lah nggih 50% DP kali pelunasan kan, Pak. Niku lak arah-arahane Pak Dalange. Karepe wargane ora ngono. Oh, ngoten nggih. Syukur gratis. Astagfirullah Pak Anjuran apa tidak ini Pak Dalang itu harus ini loh Pak, tanggung jawab Pak Dalang ini segini banyaknya ini loh, ada banyak krunya. Kalau gratis ya yang nangis bukan cuma Pak Dalang tapi semua kru ini juga menangis. Tapi kan sampun dinawa itu. Nek pun diniati niku semua hal. Nggih, Pak manut jenengan, manut kalih warga mriki. Calone tahun ngarep enek Dalang Sida Ludes. Le ngarahane iki pinter men Pak Anung ya. Nggih. Kersane uman sedaya niku Pak Kepala Desa, Pak DPR gitu sih. Kabeh gen nguman, gen iso uman nyatus-nyatus kabeh engko gen munggah kan. Niki pane diparingi ninggal katresnan ngoten masuk mboten niku. Niku Pak. Niku malah cocok niku. Niki ciri khas Winong niki. Niku malah niki kula niku pun ngertos. Nggih. Kula nyuwune niku, perkara kula niku nembe ajaran. Aja-aja jenengan sok mirsani teng YouTube Winong nimbang niki. Kula niku pados HP nomor HP-ne pun mboten pikantuk. Oh, jenengan pados nomor HP kula to, Pak. Napa kula paringi sakniki jenengan wonten bentang napa lho jane menapa wonten ajeng. Napa ngoten to? Nek Mbak Birgita kan kula wis duwe saka ngene Mas Akbar. Oh iya, oke. Iya, kalau Winong kan karena jomblo jadi nggak tahu Mbak harus minta ke siapa gitu ya, Pak ya. Kula ajeng nyuwun kalih Bu Ajah nggih pekewo. Nggih, mengke gampang Pak niku. Tadi lajeng napa mawi bawa? Lajeng kemawon nek bawa niki wau ngurusi kecelakaan wonten Jawa Jan Piyayi kok pinter ndagel barang Pak Anung iki. Nggih. Niki mangke yang pertama dangdut, yang kedua dipun jaranke. Oh nggih, mboten napa-napa. Terus rumiyin niku nate Pak. Nggih Pak Anung. Teng Ponorogo niki Winong juaran nggih ninggal katresnan niku enten salah satu anggota dewan. Niku langsung munggah panggung maringi 1 juta apa 2 juta ngoten niku. Lah nggih Pak, niku teng Ponorogo. Adate Jawa Timur benten kalih adatipun Jawi Tengah, Pak. Nggih. Desa Mawacara. Lagi iki enek Dewan Partosilak Jaya Indo ya. Suraklepat. Jane pomongan ngoten niku anu lho Pak, nggih. Jane desa Mawacara tapi itu tuh contoh yang baik. Kalau ditiru, nah nggih, kalau ditiru itu tidak salah, tidak ada salahnya dan baik. Iya, memang betul. Nggih. Karena sekarang eranya efisiensi. Cocok Pak. Cocok niku. Anggere pejabat dijalui alasannya efisiensi. Hari jadi yo efisiensi ya. Kalau hari jadi sudah teranggarkan. Insya Allah bulan November hari jadi Kabupaten Karanganyar yang ke-108, Sindene juga 108 nanti. Perkara regate nyatusan kan. Yang lagi ya Piyayi. Monggo ninggal katresnan diaturake mateng Pak Hanung ingkang nembang genduk Winong Nawangsih. Mlebu metune dhisik kandhani lho Mbak Winong nggih. Nggih, Pak. Jenengan niku. Lah niku terserah jenengan, Pak. Pengen mlebu ngoten mawon. Pangga dados ninggal katresnan supaya katresnane Pak Hanung ora ditinggalake kanggo warga masyarakat Sela Katon. Yuk.